Bismillahirrahmanirrahim. Ibtihai mardatillah wa li tahsil maqasidina wa li talabis salamah wal barakah wal ma'unah fid dini wad dunya wal akhirah bi syafaati Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Sanila hadrati nabiyil mustafa sayyidina wa habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi alihi wa ashabihi wa aswajihi wa auladi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sanila hadrati nabiyyina Balya bin Malkan bin Qalibin Fakshat bin Syam bin Nuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil Awzanila hadrati sultanul awliya'i sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirahul aziz wa sultanul awliya'i sayyidina Syekh Abi Hasan Ali as-Sadili qaddasallahu sirahul aziz. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Sanila hadrati musannifu hadzal kitab Fathul Qarib Abu Suja wa nafa'ana bihi bi ulumihi fid darin. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Umma ila hadrati Syahina Simbah Kiai Munawir bin Abdullah Rasad wa Simbah Yai Ali Maksum bin Maksum wa Simbah Yai Abdul Hamid Basuruan wa Simbah Yai Mansur bin Khalil wa Simbah Yai Hasan Bisri bin Yai Fanani wa Simbah Yai Ali Zain wa Simbah Yai Mahfud Ali Tajul Arifin wa Simbah Yai Ahmad Saiful Wafa Tajul Arifin wa masyayyihihi wa masyayyihim wa usulihim wa furu'ihim wa ilainal hadirina ma'hum ajma'in syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Nomor berapa? 125 dinone. Bismillahirrahmanirrahim. Sause rampung Mbah Musoneh mertelakake haide wong kang hamil utawa haide wong kang hamil meteng mongko nuli tumandang malih Mbah Musoneh mertelakake luweh kidik-kidike ngumure wadon kang haid dipun pertelakake klan pandika. Lah iki wong haid ki kidike sithike umur pira no. Wa aqallu zamani tahidin tetapi utawi luweh kidik-kidike ngumure wong kang haid fihi ing dalem zamani tahidin sapa almar'atu wong wedok wa fi ba'din nushi lan kasebut ing dalem setengahe tuladhane kitab matan apa al-jariyatu. Lafal al-jariyatu dudu lafal al-mar'atu iku tis'u sinina tumekone ngumur 9 pira-pira taun
sifate tis ngisinin utawa sifate 9 taun utawa 9 sifate tis ngisinina komariatun kang bangsa rembulan paloro adhu mongko lamun ningali sapa wadon ing getih haid qabla tamami tisngi ing dalem sadurunge sampurnane ngumur 9 taun uliye ningali kuwi mau bizamanin kelawan sakwiji mangsa yadiku kang rupek apa zaman ngan haidin saking haid watuhurin lan sucine haid bahwa mengko utawi sing jeneng metune getih ing dalem sadurunge sampurnane ngumur 9 taun bisa manin yadikin iku haidun jeneng haid. Dadi ya ana wong wedok sadurunge ngumur 9 taun kuwi haid merga dewasa. Dadi jam wedok saiki nontone HP, permainane wis permainane dirangsang untuk tumbuh cepat dewasa. Dadi kaya Mobile Legends segalane FF terus Roblox menjadikan seorang wanita dewasa sebelum dewasa. Durung umur 9 tahun ya wis haid. Lah iki kena wae saurunge umur 9 tahun kok haid ning umume lumrahe kuwi umur 9 tahun. Lah saiki mergo game, mergo otake dirangsang tumbuh dewasa sebelum dewasa. Kuwi ya haid-e luwih dini. Getih haid ya bahayani juga mergo ada seorang supranatural kuwi menganjurkan jika pelet paling ampuh memperbudak seorang laki-laki kuwi dinumi darah haid. Mergo apa sing manggon nang darah haid kuwi jenenge jin al-a'war. Jin al-a'war kuwi manggone nang kelamin. Kelamin senenge darah sing kotor. Ya karena seorang pria suka menjilati kelamin perempuan merangsang sedemikian rupa. Lah kuwi dadi panggonane bangsa jin jenenge jin al-a'war. Suka menggoda utawa sering menjerumuskan pada perzinaan. Kuwi terus berkelompok di rambut seorang. Manggone ya kuwi nang najise mergo cewek ora bersih dadi manggone nang kelamin. Mula wong lanang wajib sunat, wajib diketok ikute mergo nek ora disunat dadi panggonane jin al-a'war merangsang syahwat seorang laki-laki dan perempuan dadine kawin zina. Nah, termasuk haid dini kuwi mergo dirangsang otake dengan permainan Roblox, FF, Mobile Legends sing seksi-seksi apa. Kuwi model-model ngono kuwi. Lah iki ngati-ati mula zaman akhir kuwi anak seorang perempuan tumbuh dewasa sebelum umur akeh banget. Ya 19 tahun wis duwe anak, pegatan. Mergo ya kuwi syahwate terlalu dini. Bojo nom, SMA pacaran, booking oyo njur dadi kawin. Lah kuwi mareke ndadekke dewasa sebelum dewasa. Hukume ya zina. Mula aja pisan-pisan duwe anak kok seneng kok diberikan kebebasan untuk pergaulan liar wong lagi lewat video call, visi, PAP ke ya ndadekke dewasa sebelum dewasa apa neh diumbar letolanan. Saiki motor wis jelas ana, senajan kredit tiap wong duwe. Kuwi bahaya, mending ra usah duwe motor. Menghalalkan segala cara.
maksiat kuwi ana merga kesempatan. Fahuwa mengko utawi sing jeneng metune getih ing dalem sadurunge sampurnane ngumur 9 taun bisa manin yadikin zaman kang rupek iku haidun jeneng haid. Wa ila lan lamun ningali metu getih ora kelawan bisa manin yadikin fala mengko metune getih ora jeneng getih haid. Umum. Bismillahirrahmanirrahim. Sawise rampung Mbah Musonef mertelaake luwih kidik-kidike ngumure wadon kang haid, wedok kang haid utawa wadon kang haid mongko nuli tumandang malih Mbah Musonef mertelaake mongsone wong kang hamil. Mongsone wong kang hamil dipun pertelake kelawan pandika wa aqallul hamili utawi luweh kidik-kidike wedok kang hamil utawa perempuan yang hamil apane zamanan mongsone. Berapa sih lamanya waktu orang yang mengandung? Berapa lama perempuan mengandung lagi iku sitatu ashurin ing dalem mangsa 6 pira-pira wulan. Dadi kidike 6 bulan prematur iso. Walah dzotani lan kaduwe karone mangsa sak delo lan suwene hamil tegese awit hamil tumeka lair. Dadi kidik-kidike awet hamil tekane lahir kuwi 6 bulan. Mula ana bayi lahir 6 bulan. Kuwi ya senajan butuh perawatan khusus tapi bayine kuwi sudah sempurna. Sudah sempurna. Aja pisan-pisan gugurke bayi utawa aborsi. Kuwi dosane gede sama seperti membunuh manusia. Dadi aja misal pacaran terus hamil duluan ya aja diaborsi, dinikah setelah melahirkan. Ning nggo tutup ya jaman saiki rata-rata nikahe wis ngerti hamil umur 4 bulan nikah dalam kandungan. Lah iki babake wis warna-warna. Asline ra oleh ning karena hukum fikih daripada keluargane wirang ya dinikahke lagi bahaya. Wa aksaruhu utawi luweh akeh-akeh wedok kang hamil perempuan yang hamil apane zamanan mongsone iku arbangu sinina ing dalem mangsa 4 pira-pira taun. Dadi ya ana wong kok hamil selama 4 tahun kaya dene Imam Syafi'i nang jero wetengah nang jero widungan di dalam perut sudah dididik ilmu-ilmu tentang agama Islam. Oke, Imam Syafi'i selama 4 tahun. Umume dhewe ya 8 bulan, 9 wulan utawa 10 wulan ana sing 13 wulan setahun. Umum. Tapi zaman sekarang hamil melebihi waktu HPL ya terus dioperasi, disesar, dipercepat mergo bahasane dikhawatirkan. Nah, zaman riyen dereng wonten alat yang canggih ya ben ke laire kapan terserah monggo Gusti Allah. Lagi ada yang 6 bulan lahir, ada yang pokoknya sampurnane ya 6 bulan. 6 bulan walaupun bayinya cilik butuh perawatan, hidungnya sudah lengkap, sudah wujud bayi. Nek meh 4 bulan, 5 bulan masih belum sempurna. Makanya kadang orang aborsi ngeri. Aja pisan-pisan aborsi. Mergo aib. Ya pokoknya golongane wong ahli zina ya akeh tobaté. Bahkan jangan sampai kok darah daging sendiri, air mani yang berceceran itu juga ketika diambil oleh bangsa jin perempuan juga bisa menjadikan hamil. Nah iki hati-hati nek air mani ini
keluar berceceran, tidak pada tempatnya. Yes, ngerilah urusan air mani. Arba'u siku arba'u sinina ing dalem mangsa papat pira-pira taun, dadi 4 taun. Wa khalibuhu utawi kaprah-kaprahe wadon kang hamil, wedok kang hamil, umume iku tisngatu ashurin ing dalem mangsa 9 pira-pira wulan, dadi umume 9 bulan. Wal mu'tamadu utawi kaul kang ginawe gandulan, kaul sing nggo cekelan utawa pedomane ndi, dasare ndi, bizalika ing dalem mengkono-mengkono aqalul hamili wa aksaruhu iku alwujudu nyoto anane apa kaul. Jelas umume 9 bulan, sidike 6 bulan, kuatah-katahe mengandung 4 tahun umum. Jadi gue dititeni aja HPL, sebelum HPL, setelah HPL, bidan urusane. Sawuse rampung Mbah Musonef mertelakake haid, nifas lan istihadzah, mongko nuli tumandang malih Mbah Musonef mertelakake perkara kang haram kaduwe wadon kang haid. Haram kaduwe wong wedok sing haid dipun pertelakake kelawan pandika. Wayahrumu lan haram, wayahrumu tapine haram bil haidi sebab haid, wa fi ba'din nuskhi lan kesebut ing dalem setengahe tuladhane kitab matan. Wayahrumu lan haram ngalal haidi ing atase wong kang haid. Haram bagi seorang yang haid apa? Samaniyatu asya'a, 8 pira-pira sawiji-wiji. Perkara 8 haram kanggone wong sing haid. Endi rupane 8? Ahaduha utawi salah sijine perkara 8 iku as-sholatu nglakoni salat. Iku as-sholatu nglakoni penggawe salat. Jelas wong wedok kang haid kuwi haram nglakoni salat, tapi ora kok njur blasur turu batang sakarepe dadi biyung. Misal kondisi haid ya wayah-wayah salat wajib melek, wajib ngormati wektune salat, ora kok njur subuh jare haid, kene-kene lagi PMS, datang bulan subuhe blasur, ora tangi. Kuwi ora ngono kuwi. Dadi senajan dalam kondisi haid harus memuliakan waktune mlebune salat. Aja lho, biasa mbek bojo kok aku lagi datang bulan Mas, lagi haid, terus ora salat duhur, ora salat ngasar, ning kok malah turu ra diutek. Nah iki ndadeke anak-anake goblok. Mulane dadi wong wedok ki sing kuat angkrem, sing kuat tirakat. Dadi orane seorang anak tergantung doa seorang ibu. Mula milih bojo sing tenanan, sing gedhe bokonge iso angkrem apa sing kepriye. Ning jodoh kuwi siji kudu ndeleng lidiniha, agamane jelas, soleh orane lho, solehah apa ora. Iki wong wedok ora kudu solehah, sing penting manut ya dadi. Manute ora mergo dhuwit, sing iso golek bojo ki aja sing ngerti dhuwit. Tapi ya jarang wong ngertine keranjang kuning saiki angel kono golek bojo sing tenanan, ora patiya ngerti dhuwit, ora patiya mudeng dhuwit. Nah kuwi lidiniha krana agamane, lijamaliha krana ayune, linasabiha krana nasabe. Nasabe ki wong sing mituhu apa wong sing ugal-ugalan apa wong sing kepiye. Lah nasabe sing jelas. Nasabe nasab kadigdaya, nasab kepatih Gajah Mada apa nasabe bupati apa nasabe lurah. Ya angkuh wonge, kudu kuat ngomong. Misal tumiba
ning wedok kang turun kraton utawa kuat momong. Golek wong wedok ya sing seneng angkrem, iso ngrumat anak, iso masak, iso ngrumat anak. Kowe disyukuri aja njur tinggal minggat. Duwe bojo wis gelem, wis iso nglairke, iso masak, iso sabar, kuwi aja ditinggali lunga terus, aja tinggali minggat. Aja tinggali dolan, mendem, mabok, judi utawa bilyar utawa werna-werna sing sifate ora sayang karo keluarga, merusak keharmonisan keluarga. Ki tinggal aja, tinggal lunga dakwah apa ngendi ya nang omah bojone tinggal kenduren, misal ayu ya digendak wong. Tinggal merantau Malaysia, Bali dimetengi wong. Lah iki dimetengi tanggane iki repot. Mula golek bojo sing tenanan estu ditirakati, ora mung pilah-pilih tok. Ditirakati kowe bojoku tenanan apa ora, wong tuane sing kepiye, sih prawan apa ora, apa wis tau di prawani. Lagi kabeh lidiniha linasabiha limaliha, bondone akeh apa ora, lijamaliha ayu apa ora. Ya sing penting terpenting ya agamane karo nasabe, ayu apa ora kuwi tergantung sing didik. Wadon sing haid kuwi haram nglakoni salat, ning kudu melek utawa mulyake wektu-wektu salat. Atine zikir senden karo Gusti Allah, zikir Allah utawa ya Latif utawa maca Fatihah utawa ndongake Gusti kula pengin keluarga kula tentrem ayem, rezekine kathah. Fardhon fardhon iku fardu anane, iku fardu anane apa salat, naflan utawa iku sunat anane apa salat. Wis ora kena salat, ora kena senajan kuwi salat fardu utawa salat sunat bagi perempuan yang sedang haid. Ning kudu memuliakan wektune salat. Ora blasur turu saka subuh ora tangi, magrib ora tangi, ngomong awake pegel, linu-linu alah wis warna-warna. Ki ora iso ngono kuwi. Wa kaza lan iku tur sing dadi bojo misal wedok bojone lagi haid ya dikodo salate, usoli sunatan, usoli liqodo, usoli fardhol maghribi liqodoi zaujati. Rono Allah lillahi ta'ala. Allah oke Pak. Misalkan maghrib, subuh, kodo kanggo bojone, salat fardu kodo kanggo bojo. Iki ndadekake hubungan harmonis sakinah mawaddah warahmah. Bojone haid ora tau dikodone ya ampuh. Wa kaza lan iku kaya mengkene harame wong kang haid sajadatut tilawati utawi nglakoni sujud tilawah ya ora oleh, sujud tilawah, sujud syukur ya ora oleh, sujud tilawah ya ora oleh. Wa syukri lan haram nglakoni sujud syukur. Wes prai total. Sawuse rampung bamusane mertelake kang ngawal-ngawali perkara kang haram kaduwe wong kang haid, mengko nuli tumandang malih bamusane mertelake kang kaping pindhoni perkara kang haram kaduwe wong kang haid, dipun pertelake kelan pandika. Wau pertama haram kanggo wong sing haid nglakoni salat, mbuh iku salat fardu utawa sunat. Wasani utawi kang kaping pindhone, wasani tapi utawi kang kaping pindhoni perkara kang haram kaduwe wong kang haid iku asaumu puasa, iku asaumu nglakoni puasa. Fardhon iku fardu anane apa puasa, naflan lan iku sunat anane apa puasa. Senajan ya haid kaduwe wong wedok ki haram nglakoni puasa, entah itu puasa sunat atau puasa fardu haram.
Sawuse rampung bamusane mertelake kang ngaping pindhoni perkara kang haram kaduwe wong kang haid mungko nuli tumandang malih bamusane mertelake kang ngaping teloni perkara kang haram kaduwe wong kang haid dipun pertelake kelawan pandika. Wasalisu tapi utawi kang ngaping teluni perkara kang haram kadhe wong kang haid iku qiraatul Qur'ani maca Qur'an maca Al-Qur'an. Wis to wong haid ki senajan hafizah ora usah maca-maca Qur'an. Ora oleh maca Qur'an. Tapi diniati belajar ora oleh kono ki. Nah, niki Fathul Qorib mengatakan Syekh Abu Suja berdasarkan kaule kesepakatannya para ulama ahli fikih termasuk Zakaria Yahya An-Nawawi. Tadi Fathul Qorib ki bukan Imam Nawawi Al-Bantani, Zakaria Yahya An-Nawawi. Kurune jauh. Nah, ini mengatakan bahwa seorang perempuan yang haid berpendapat bahwa seseorang perempuan yang sedang haid dilarang membaca Al-Qur'an, haram membaca Al-Qur'an. Tapi kan diniati belajar ora oleh haram. Tapi kan ngrekso apalane haram wis kok. Kon meneng wong sing haid ki meneng, artine zikir bae Allah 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 cukup. Ora usah wong kuwi bonus dari Sang Maha Kuasa atau dari Allah bagi wong sing haid. Ora oleh maca Quran, diniati belajar ya ora oleh. Ono. Iki bagi termasuk Simbah Nawawi Abdul Aziz ahli Quran menantune Mbah Munawir juga berpendapat bahwa seorang yang sedang haid itu dilarang membaca Quran utawa ngapal Quran utawa mutolaah Quran, wis haram. Wong wis bonus dikai bonus yo meneng matur nuwun karo Gusti Allah, ora usah kangelan malah mempersulit diri. Yo wis atine dikir wae sendan karo Gusti Allah. Sawuse rampung Mbah Musaneh mertelake kang ngaping teluni perkara kang haram kadhe wong kang haid mongko nuli tumandang malih Mbah Musaneh mertelake kang ngaping papati perkara kang haram kadhe wong kang haid dipun pertelake klan pandika warabingu tapi kang ngaping papati perkara kang haram kadhe wong kang haid iku masul mushafi gepok mushaf. Wis jelas gepok mushaf ki nyekel Quran. Wong sing haid wedok sing haid ki ora oleh nyekel Quran, entah itu ada maknanya atau tidak. Wis ora usah nyekel-nyekel, ora usah nyedek-nyedek ayat Quran sing ditulis ning dhuwur kertas. Tapi kan Qur'ane ana maknane, luwih akeh maknane, ora oleh, haram. Dadi aja ngeyel. Wa huwa utawi sing jeneng mushaf iku ismun aran lil maktubi maring perkara kang den tulis min kalamillahi saking kalame Gusti Allah. Kuwi sing jeneng mushaf kuwi kertas sing ditulis ana tulisane Allah utawa bismillah kabeh ngandung ki jenenge mushaf. Bainat tifataini ing dalem antarane lampiran utawa lembaran loro. Ya gampange Quran, ning saliyane Quran ya akeh tulisan-tulisan Arab sing disalin, Fatihah sing disalin kuwi ora oleh nyekel tulisan Arab sing sifate kalame Gusti Allah. Nek udu kalame Gusti Allah ya ora masalah, ning sing jeneng mushaf kertas yang ditulis berisi tentang kalame Gusti Allah, min kalamillahi saking kalame Gusti Allah ya isine Quran, kalame Gusti Allah iki wujude Quran terus hadis qudsi iki ora oleh dicekel kabeh wong kang sing haid, kabeh wong kang haid. Ora usah aneh-aneh lah, Quran nang HP diinstali jarene haid.
Maca Quran aja nang HP, ora usah diinstal Quran nang HP. Isine ya wis Facebook, wis werna-werna Quran. Dadi nek maca Quran ya nyekel mushaf sing jelas, ora usah nggo HP, kurang barokahe. Dadi jelas min kalamillahi saking kalame Gusti Allah bainadifataine ing dalem antarane lempiran utawa lembaran loro wa hamluhu lan haram gawa mushaf ya wis aja nyekeli kertas tulisan Fatihah disak ya ora oleh illa iza khafat kejaba tatkalane wedi utawa kuwatir sapa mar'ah alaihi ngatasé mushaf kuwatir kok darurat tingkah darurat ana Quran kok ditendangi tekan pawuan tekan tempat sampah kuwi wajib dijogo ora masalah nek kuwi karena tingkah darurat wedi kalame Gusti Allah dadi tidak ada guna lalu jojo malah nguruqyah kalame Gusti Allah ki saking mulyane harus tumancep ana ing jero ati jero dada Al-Qur'an Qadim kalamun qadimun la yumalu samauhu tanazzaha ngang qaulin wa fi'lin wa niyatin wis kalam qadim sangat berharga aja kok dienggo wacan-wacan ruqyah ngusir bangsa jin ya bener ana hadise jelas neng terlalu rendah terlalu menyepelekan nek wacan-wacan kalame Gusti Allah kanggo ngusir bangsa jin bismillahirrahmanirrahim Gusti sedaya urip kula susah kula kabeh niku merga jenengan ridho dateng urip kula nek ora ridho ya ora diturunke ning alam dunya ora diridoni ya wis mati gasik Gusti Allah ora ridho karo prilakumu ya ora digawe urip wis pateni wae lah iki wong sing kudu nampi ridhone Gusti Allah ditampi nrimo iso urip sakjerone kahanan susah ya alhamdulillah syukur saged syukur susah golek duit ya kudu syukur alhamdulillah wa hamluhu lan haram gawa mushaf ila iza khafat kejaba tatkalane wedi utawa kuwatir sapa mar'ah alaihi ngatasé mushaf sawuse rampung Mbah Musonef mertelake kang ngaping papati perkara kang haram kaduwe wong kang haid mengko nuli tumandang malih Mbah Musonef mertelake kang ngaping 5 perkara kang haram kate wong kang haid dipun pertelake klan pandika wal khamisu tapi utawi kang ngaping 5 perkara kang haram kate wong kang haid iku dukhulul masjidi mlebu masjid lil haidi kate wadon kang haid qaide in khafat lamun wedi utawa kuwatir sapa imro'ah talwi sahu ing cumeprate getih haid ing dalem masjid dadi aja pisan-pisan mlebu masjid kate wadon sing haid utawa kuwatir nek getih do netes iki akeh pampers akeh softtek yo senajan nganggo softtek ra usah mlebu masjid kuwi ndadeke makruh aja dikon mulang ngaji TPQ malah lha iki wadon sing haid ora kena maca Quran ora oleh apa ae mlebu masjid jane mulang TPQ lagi hati-hati tapi kan nganggo softtek ora netes gede ora oleh mlebu masjid ora oleh maca Quran ora oleh nyekel Quran ora oleh nyekel mushaf aja diakal-akali hukume sawise rampung Mbah Musonef mertelake kang ngaping 5 perkara kang haram kate wong kang haid mengko nuli tumandang malih
Mbah Musonef mertelake kang ngaping nenemi perkara kang haram kadhe wong kang haid. Dipun bertelake klan pandika wasadisu tapi utawi kang ngaping nenemi perkara kang haram kadhe wong kang haid iku at-tawafu nglakoni tawaf. Ra oleh tawaf umroh malah umuk karo goro. Fardhon iku fardhu anane apa tawaf ana naflan utawa iku sunat anane apa tawaf ora oleh malah saiki umroh bojone umroh sing lanang nang omah ki menghina derajat suami. Yo jare Mas kula pengen umroh suamine ngijini ya goblok dadi merendahkan derajat seorang suami. Ora usah mangkat bareng misalkan ibadah haji utawa ibadah umroh. Sing wajib haji dudu umrohe lha iki wisata kono. Ya kene-kene duit mangkat umroh ya ora ngono kuwi. Wajibe dilakoni, sunate ya dilakoni. Wajib diutamakan nembe sunat. Ning urip nglakoni urip ke sunat, mati wajib. Nah, perilaku wajib yang di akhir ya kuwi mati. Urip sunat, nglakoni urip dhisik, nglakoni uripe sunat. Hidup harus bahagia, nek urung bahagia urung jenenge urup. Tadi hidup itu harus bahagia. Belum bahagia, belum hidup. Sangune bahagia apa ya? Yang ibadah nyembah karo Gusti Allah sing tenanan, nggo sangu matine ora dadi batang dibuang ning kali apa nang dikalungi rantai nang jero laut. Nah iki mati yang terhormat, mati yang sempurna, pinter le mati, wayah haji, wayah salat, wayah setelah hari raya Idul Fitri, setelah maaf-maafkan njur istirahat mati kuwi padha pinter matine. Wong saleh ki do pinter matine. Kelase batang ora duwe ilmu ya matine segeleme. Muga-muga kula lan jenengan mergo ngaji, mergo ngerti ilmu, dak Gusti Allah ridho ndadekake mati sing sempurna husnul khotimah. Allahumma amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina